Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan ta'imatan bidawami mulkillahi. Masya Allah gede teman tocobane, Masya Allah lelakone mesake. Innaliko kondure songko Madinah, dalan jur gerah Siti Aminah. Gerah panas ora suwe nuli seto, jur dikubur ono penduduk ing deso. Deso kang kang goleren jenenge abwa, lanti kubur uko ono ing deso abwa. Siti Aminah sauwise dikuburake Gusti Nabi lan Ummu Aiman Bature, podo budal kanti penggalihe susah, waktu limang dina lagi tekan umah. Gusti Nabi kondure karo bature, tekan omah Gusti sowan ing eyange. Ingkang eyang kaget ketir lan sungkowo, barang ngerti yen Siti Aminah seto. Gusti Nabi dikekep lan diambungi, waspone dleweran lan dingentikani. Oh ger putu kuis pestine awakmu, isih cilik ditinggal romo lan ibu. Oh ger atimu ojo keronto-ronto, aku eyang mukan dadi ganti bopo. Sandang panganmu aku sing mikirake, gonmu seneng atimu ditentremake. Gusti Nabi naliko nderek eyange, durung tau pisan wae ngeloake, sebab Gusti becik
cantik banget pakertine Toto Kromo srekep lan keresiane. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan ta'imatan bidawah